Padha. Padha ya. Aku yo kangen lo karo sampean, Mas. Alah. Istirahat di tempat. Gerak. Iki lho iki. Ayo kono. Ayo kono. Ayo kono. Ayo kono. Ayo kono. Ayo. Cangkanon, gerak. Tegap, gerak. Cangkemmu. Cangkemmu dhewe iso malah nyangkem-nyangkemne lho. Ngene iki lho, Pak. Apa lho cangkemmu ya apa? Ngene iki lho, cang muka iki. Oh, len cangkem muka. Heeh. Walah kok cangkemmu. Jawel neng iku. Tenan Gacek. Ngono lho, Mas. Iya, iya. Kene-kene. Sing tak tresnan. Jawel. Ngono. Jawil janggut. Janggut ya, Mas. Iki tenan jari. Ngono. Kene. Nang. Ya kowe ndodok. Oh, Lah nyapa kok ndodok? ayen ra ndodok aku. Iki tenan jare. Wah, iya. Sik to, Mas. Piye to? Iki Lah lho. kok malah selurutan nenek wahana ngono ning kene. Sing penak to. Lah iki lho wis posisi penak. Lah ayo lenggah sing apik kok iso. Alah, Lunyu, Pak. Unceke ning dhuwur. Pucuk jeri belok randane kalomku. Salimu atiku bayuku sayangmu saya tambahi wangun kasaralu Yo. ora modal hatiku dadi gomeng. Oh. Sakiti aku terima karena tak goblok. Kangen kurino wengi tansah lewat hatiku tanpa solati. Goodness, asik. Nah. Hei. Lah lah. Oke. Wilujeng dalu bocange Pak. Wilujeng dalu Mas Yudo. Nggih, alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged pepanggihan wonten ing Kanjengan. Niat kajatipun ngalap berkah dalu punika anggenipun jamasan Kiai Upas Oh, nggih, Mas. Rama. Nggih.
Alhamdulillah beto kanca kula menika Raden Tremos Kusuma. Sapa Mas? Tremos Kusuma. Tremos Kusuma. Nggih, wah niki wau mlaku bareng kula malah ditekoki kalih penonton lho. Pripun? Tumbasan pinten niku kucing anggurane ngoten. Wong senengane. Ya ora senengan kok kancane. ora Sing kok takok sing ngomong kucing anggura sapa? Aku liwat dilokke asu lho mau. ya ora wong ki ora oleh nesu apa meneh ki nuwun sewu nggih Pak Sun nggih. Wulanipun wulan ingkang becik, wulan ingkang prayoga, sasine sasi Sura. Sura ki tegese mesu raga. Raga ki ragangane awak sing diragoi rina lan wengi. Nek reget ya kudu gelem ngragati. Seranane lewat apa? Liwat tirakatan utawa tarekotan kaya bengi iki. Oh, dadi niki srana resik ya Mas iki. Nggih, Dadi raga yen reget kuwi diragoi ngono. dirogok ngono, Pak. lho kok dikrowok ki ora ateges ki diresiki supaya ora ana suker sakit adoh saka memala caketok ing kawilujengan katentreman lan kabahagiaan kabeh warga masyarakat tulung agung ayem tentrem bagya mulya Allahumma Amin. ngono lho Mas gak paham kok kowe iki nuwun sewu awake dhewe iki tontonan ya tuntunan apa meneh ki mapan ning nggo dalem kanjengan Awake dhewe iki tontonan ngalap berkah tontonan ugi tuntunan. iya Wow, berarti ora roh dalan Pak kowe, Pak. lho kok ra roh dalan piye to sing mbok maksud tuntunan ra roh dalan tuntunan ki maksude tembung sak klimah tindak sapecak jumangkaing suku mlebu metune napas keketeking jejantung kuwi sarwa ngati-ngati lak ngoten to Pak Sun Iya. ora mudeng niki bocah niki Tembung kuwi pancen tembunge wong dhuwur le. leres kula dhuwur nek niki kan sak meter kotor Sampe terkotor. Dadi aku ya ora nyandak Pak lah tembunge wong dhuwur kok. ora Tak nyandak kira tuntunan ki rono rene tuntunan. napa Karo melih dalan. ya Mas Uncek iki kan wulan sura ngepasi dinane iki jemah legi Jumlah legi. sukra manis Sukra manis jumlahe jemah 6 legi 5 11 sing tirakat dalu punika saestu entuk kawelasaning Gusti Kang Maha Kuwasa Gusti Allah Subhanahu wa taala. bener. Tur nek diitung cara Jawa Pak 11 niku tibane sae. Piye 11 tibane? Sri Dana lungguh lara pati, Sri Dana lungguh lara pati, Sri tiba Sri. Sri menika dewane pangan, dewane ayem tentrem. Insyaallah badha wayangan menika masyarakat guyub rukun ayem tentrem Allahumma. Amin. Ngono lho. Sri ki dewane pangan. Dewane pangan. Ah, sing ngomong sapa? Lho, kok sing ngomong sapa? Gonku Sri. Apa? Edan. Wala Sri tanggamu. Iki Sri iki tegese dewane pangan tumrape piyayi Jawa. Wah, mboten mudeng kok Pak Sun. Ora ngerti bocah iki sarwa kurang kok. Sarwa kurang. Napa melih jamasan Kiai Upas? Apa meneh wulan sura? Wulan sura ki nek tumrape piyayi Jawa, nek cara muslim tahun Hijriah utawa Muharram. Banyak kejadian hebat yang terjadi pada tanggal 10 Sura utawi Muharram Pak Sun. Oh, ngono ya Le ya. Nggih, Iya. Contone Nabi Ibrahim terbebas dari kobaran api yang menyala-nyala tanggal 10 Muharram. 10 Muharram. Nabi Nuh terbebas saka napa punika banjir bandang tanggal 10 Muharram. Nabi Musa terbebas dari kejaran tentara Fir'aun tanggal 10 Muharram. Kula kalih Mas Uncek niku terbebas dari kejaran BRI. Di tanggal Ya kingko 10 Muharram iku wis mesti aman awake dhewe. Dadi kuwi antuk mukjizat ya le ngene jenenge. Leres entuk mukjizating Gusti insyaallah mesti sedaya balak sedaya bilahi sedaya bendu bakal sirna wonten ing Nuswantara utaminipun wonten ing bumi Tulungagung. Penting kowe saiki genti ngaturke apa kanggo masyarakat kene? ngaturke luput to, Pak. Kok Ngaturke ngaturke luput kepil ora ngaturke luput piye? Sing mburi ra ketok lho. Nuwun sewu awak dhewe kon geser nengah ya wates kene wae. Kok landase katut ora? Ya kowe sak ndasmu ya trimo sak upil ngene kok iso tekok tekan ndi kene kowe sing kene aku sing nang kono. Lah ben ketok dadi kowe iki masyarakat kene ben iso bedakne endi wong sing dadi karo sing setengah mateng.
Lah wong kok setengah mateng. Iki lemu sia-sia ya ora jamak lho to. Kok bedane wong sing dadi karo ndak dadi. Apa iki ra dadi wong? Niki jane asline nggih wong, Pak. Tapi arep dadi apa? Niki Trengku Sumur Rembesing Madu tapi niki kesiku kalian dewa. Sik to. Iki mau critake kaya Bima Suci kaya. Dewa Ruci ya. Nggih. Kesiku karo dewa terus dadi apa ngono? Nggih, cara lakon toprak niki Joko Kendil. Lah engko nek wis genep 17 tahun niki Badar sejatine wujud dadi ganteng. Lah iki lho wis 45 kok jek pancet ta iki. Dewane mosok lali. Wis keturun dewane. Aku ki asline kualat to, Pak. Dadi kualat dadi karo uncak ki ngono. Kualat karo Pakku dhisik aku ketok ya. Ora iki lucu tenan iki. Aku ngrungokne iki lucu tenan. Nek iki kesiku dadine kaya ngene iki jan lucu tenan iki. Ngono. Dadi kowe iki wong kesiku. 17 tahun Badar sejatine wujud. Malah pewujudan sing ganteng, bagus, gede dhuwur perkosa. Lah iki lho wis 45 kok jek pancet ngene iki. Iki umure piro ta? Sing ngomong 45 ki sapa? Lah umurmu piro? Ki tahun piro? 2026. 2026. Aku kelahiran 2015 kok. Hitungan piro? Lah gek 11 tahun kowe. Rumangsamu Bayu 11 tahun kok kaya ngene ta kowe iki. Piye? Isih imut ta? Imut apa wong modelmu kaya dangkel jati ngene kok. Imutmu ki lho kok wong iki mbok ngaca, wong iki mbok ngilo awakmu ki sapa? Lah sing arep ngilo kepiye wong dhuwur ra ketok lho. Kok arep ngaca ning toilet yo ngisin-ngisini. ngapa? Lah nguyuh jedenge dhuwur to, ciduke mboten gaduk. Wong witekno piye? Lah nek awakmu ning kene gak apa-apa, dadi ben pirsa munggah nek. Mosok Ki apa mau nguyuh ning jeding kanjengan ki yang nguyuh. Lah ya ngono. Sak menten kan lho. Lah ki engko malah panitiane dikira nyepaki Durpres. Ora ngono tak tawakne karo monggo ibu Iping kang badhe tumbas anakan Trowelu monggo. Matur nuwun Pak, matur nuwun. Kok iso matur Wis nuwun. mau kucing saiki Trowelu. Ora oleh Model nesu. celeng ngono. Tulungagung ki gudange seni lan budaya. Betul. Adat tetep dijaga, Nah. adat tetep digawa, Jawa digawa, Arab digarap. Paling ora awak madoh saka Jawa Tengah, Nah. saka Karanganyar. Betul. Apa sing arep mbok pamerne kanggo masyarakat Tulungagung? Nek nembang cara nembang isamu apa? Cara gandrung sinden sing mbok sir sing ngendi? Aku ki arep mamerke apa lho, Pak? Wong bodi wis gur kaya ngene, kok arep dipamerke. Aku gandrung sinden, gek sidene ayu-ayu ora ukur, apa ora nyengkake nyawa. Sapa ngerti ya nuwun sewu ya Mas ya. Menurut ilmu psikologi, paham psikolog ora? Menurut ilmu psikologi, wong ki nek elek rabi karo wong ayu kuwi memperbaiki keturunan. Sapa ngerti kowe sarana karo sinden-sinden iki iso tetepungan, iso kenal akrab, akhirnya memperbaiki keturunan. Ora, sik iki duwe anak urung? Lho, kowe iki lho di anu kalau Rama kalau. Kowe duwe anak urung? Alhamdulillah sampun. Sik rene. Kae lho cedak. Rene to sik. Rono ora Aku apa-apa. prasaku ra penak iki, Pak. Ora apa-apa wis to. Ora apa-apa. Gondrong wedi aku. Rama Sun Gondrong kok jangkar iki kok iso. Piyayine gondrong ki. Lah iya tapi aja wedi, piyayine iki ketoke sangar ning atine harus bebudene apik. Ngono. Ayo ayo. Oh, ibat. Ayo. Ayo ayo. Oh, sik to, Pak. Ayo kono. Lah. Oh, sik lho. Aku rada tratapan lho aku. Lah ngopo kok tratapan? Lho, piyayine kados ngeten lho. Ora apa-apa ya kono lho arep di. Lho kono. Dadi Sapa ngerti engko dituku. Dituku terus nggo seret-seretan putrane nek isuk. nggih. Pripun Pak wonten dawuh? Pak Kowe wis duwe anak? sampun. Lungguh. Wis kaya kekean. Wong kaya kekean. Matur nuwun Pak. Wonten dawuh nimbali kula wonten menapa? Lho, napa to Pak kok jenengan mirsane awit ke ngisor dugi dhuwur? Ya tak Jenengan delok. gumun kok gek jenengan ngesir kula, Pak. Ora ndelok mbayangke awakmu. Pripun? Ngene kathokmu ukurane piro? Mboten enten ukurane niku, Pak. Berarti ndandakne dhewe ya. Nggih, dandake ki ambak. Ukuran anak-anak keciliken, ukuran dewasa gegeden. Pripun? Gadah Pak Sun.
Apa? Gadah wong teng wingking wau kula grayahe ketok mringkil ngoten. Nyenil ngoten lho. Meneng ae to Pak, isin-isine wong. Aja ngomong nang mburi ya. Coba kowe ben bawa ya, Mas. Nggih, nggih. Bawa. Kabisanmu Bawa ning apa? kono ora apa-apa ning kono Jajal. ora apa-apa. Bawa napa? Bawa ya apa sak isamu. Kula mboten saged napa-napa. Lho, Lho ora iso apa-apa kok budal. oh, tak kamplengi malah ning. Ora iso apa-apa kok budal Aku mrene kan manut jenengan, aku kan dereke ketuane to. paling ora nek ning nggon Tulungagung ki nembang ya kudu iso. Terus joget kudu iso. Ha, Ngerayu sinden kudu iso. Ngono. Iya. Wes, Aku saiki Pripun? bawa Nggih. gandrung nyedam sari kena. sip, nggih. Oh, gular-galir Pokoke kena gandrung. guna ya kena. Nggih, siap. Ya siap toh. Pak, siap. Ayo ndang. Sik, Sing pundi, Pak? kae genduk anu Roro Wilis. Roro Wilis. Dindai Roro Wilis. Indah Roro Wilis. Roro Wilis. Cah jero. Masa Kene cah masa jero. sinden iblis to, Pak? Roro Wilis ki saka Gunung Kidul. Nggih, Pendekar wedok to, Mas. Leres, nggih. Jaman Hindu tuwa mbiyen. Leres, Iki ning Roro kene iki Wilis. diomongne pokok sing kawruh sejarah tok isine. Betul. Iki paham sejarah tenan nek Rama ki. Iki lho, ndang. Iki lho. Sugeng dalu Mas Uncak. Sugeng dalu, Mbak. Jenengan kok tuwebe menteng mriko. Lah kula kan Sampeyan sing manut mriki. dawuhe Pak. Pak Iya. Gis to. Aku ning ndi aku? Mriki kersane mriko pirsa. Ah. Ini Jenengan badhe- Rene kan manut dawuhe Pak Gis. Badhe gandrung Kok kula. Pak Gis apa? Hah? Pak Gis apa to? Pak Gis. Kok Pak Gis? Kok Pak Gis? Basa Inggris Gis to. Lah kok iso? Sun. Sun. Oh iya Pak iya, Gis. iya. Kis cium berarti ya. Oh Pak Iya. Gis. Bisa bahasa Inggris. Kowe ro. Bahasa Inggris. Hei, yoga-yoga tak critani. Bojone Mbah Rokane kuwi ro. Sing- Pinter bahasa Inggris. Sing gampang ke? Mbah Rokani. Barokan. Oh, biyen ke pengendang sosial budaya. Nggih. Lah bojone teko nggonku ngono langsung bahasa Inggris. Pripun niku? Pripun? Aku dhewe ndak iso nirokne, aku ora iso kok. Wah, ngertos niku kula. Pas teng jeding niku to. Apa? Dua prok mak. Yes. Kae nguyuh, Pak. Kae nguyuh. Lah kaya Inggris ae. Nguyuh kok yes lho, bahasa Yo, Inggris lho. kaya Iki ngopo? coba Uncak gandrung. ben nembang. Ayo Mas. Nah, Sugeng dalu, Mbak. Gandrungan. Sugeng dalu. Ngapunten nggih. Nggih. Tok-tok men kula gandrung. Apa-apa? Tok-tok men. Tok-tok men iki apa to Mas? Etok, etoke. Oh, basa Ora kono iki tenanan. tok-tok men ngono. Ora Oh, ora tenanan. Totok man. Sampeyan wani gandrung aku ta. Lah wedeni opo Oh, lho? iya, iya. Padha Lah nek mang- panggung ki kan milik umum. Oh, Nggih, iya. Pak. iya to cah wedok kok iso. Lah, nggih, Ning Pak. panggung dhewe milik. Milik umum. Lah, monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Kancane didol lho, kok ditawakne. Jare milik umum. Ayo nembang. Iya, monggo Mas. Ya. Neno nano. Duh wong ayu. Kok iso ya metu Lah, suara. nggih. Ha jenenge iki menungso nek ra iso Suarane swara. apik lho, raine sing eleki. Wis kok tak gantine rai, Pak. Nggih, nggih. Rai napa? Rai Rai Naga. Dene. Dadi go nyemprot kowe. Ya, sak foto. Pepujane ati Rayu nonton, Nduk. Karo digandrung ta. Lus-lusen ngono. Cara ketoprak iya garwanipun Kakang Wong Manik tepung gelang anggonku ngupadi wanut jo sing dadi gegantilaning nala memani ing netra ora ana liya kejaba mung sliramu. Nah, Iki weh. tenan jare. Lho, ngono. Karo ngono. Ngono. Karo iki ya, Yuda. eksene karo ngene. Yuda ya kok sir. Ning donya ora ana lima ning jagat ora ana papat ning bumi ya mung siji katresnan ki ya mung kanggo sliramu. Ya wel neng Iki iku. tenan jare. Gacek. Ngono lho Mas. Iya, iya. Kene. Kok njawil Kene wong neh bagus. iki. Iya, Kene Jamil, wong Jamil. bagus. Kene lho. Ben pirsa sing kono aja terlalu mrene. Oh iya. Nah, Nimas pepujane pun Kakang Injih, Yayi. Kakang. Jamil. Ora ana wanita liya kajaba mung sliramu sing tak tresnani. Jawil. Jamil janggut. Janggut ya, Mas. Iki tenan jare. Ngono. Kene. Nah, Ya kowe ndodok. Lah nyapa kok ndodok? Hayan ra ndodok aku. Iki tenan jare. Terus piye? Ya berarti aku ndodok. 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 Ndodok ora apa-apa, Ndodok. Nduk. Ning kene. Iki Nah, biasane nek ndodok terus ngendok. kuwi kan pitikmu. Pitikmu nang omah. Neno.
kaya ngene Jamil. wong nandang Jamil jangkut. asmara Aku lek ngene kok kaya digandrung putrane Pak Tarni kuwi lho. Wi ngajengi. cilik kuwi to ngawur malah kaya dirembeti tekek anu kowe mbayangno wae sing gandrung ki wong gedhe dhuwur Jale, kowe Jamil jangkute lho. kuwi mau lho Cok. iki tenan jare Sing diwarai Mas Yudha. Nah. tenan diajeng iki tenan tresnaku ya mung kanggo sliramu ora ana walita liya kajaba sliramu iki tenan jan Lah kok keri ya Mas ya? perasaanmu piye kaya dirembeti uler ta Heeh, kaya ular. Oh, ora apa-apa. Dirembeti ular Ngene gajah. iki kena tinggi keri-kerinan. nggih lumayan lho wong Pak ayo dipangku Dodewa jale dodewa Dinda. apa tawakku sik to Pak Hah? apa to awakku Dereng rampung, Mo. dhewe? Apa to? Lah ya. Nah, niku monggo. non bedoh dewa. Wah, aku apa to awakku urung lho, Pak. Iya iya Kok terus doh dewa. Ngene jare. Aja mbok jengkane udah terange ning guling kok. Malah mbok jengkane. Yo. Kayak karo lenggah gak apa-apa ben dedeke padha. Apa ta? Piye, Pak? Lenggah kene ra apa-apa. Oh, aku sing mangku. Mandeke lan nembang sapoto-sapoto oleh modhote aja sak nggon-nggon. Senani Banarta Sabda. Apa ta wakku dhewe payu Sik to Mas. piye ta iki Lah lho kok malah selurutan nek wahana ngono ning kene. sing penak to lha iki lho wis posisi penak lah ayo lenggah sing apik kok iso alah lunyu Pak coba Pak kowe Pak coba kowe sing aku to maksudnya sing ngene Piye piye? Yudha. penak Lah penak penak. penak masalah kan nenek ganjelane to kene iki anu Pak apa kowe nang omah apa sampeanmu bengkel ta Pak lah kok iso kok gawani dongkrak ngono ngawur iki dudu dongkrak kene lho aja nggonku engko Senin Pasun ayo Nek Dinda nggih pelurutan. Ape to. Wahana. Cara aku dari lawak ya demen pelurutan iki. jenengan pengen lah ijolan apa pripun alah kok iso malah ayo Dodewa. Oh, Ya Dewa. Jawa Tokong lagi nyapa kok iso ugat-uget ngene iki lho. Nyapa kok ugat-uget nyapa? gak popo enak ya mek kuwi Hati-hati. welas sono mring wae Kowe kaya gila ngono to. mami Ndah. Mboten gila. Kowe nyawang raine uncuk kok kaya gila ngono. Mboten gila. Gandrung iya dicedhakne pipine. Kula Mesra. keri Sing mo, mesra. keri. ayo ki lho Jel. mosok nyawange keri iku nyawang Nggih, Mas. Kowe mau dirabi, kowe dikeki sak miliarmu gelem. Diparingi sak miliar. Heeh, dikon Kon rabi dirabi uncak. kuwi. Oh, nggih purun. Mengke sak miliate kula tampi Mas Uncek urusan keri. genep rong dina kok kecerono jeruk ben mati wong wedok matre ya ngene iki Ya. Loh, ora matre, Mas. wong wedok ya dipek wonge dipateni ya padha ae Realistis ya ta. wonge wedok ya pandangan apa-apa. harus realita Harus wong realita. saiki kowe Skincare Ya. butuh uang. Sing wedok. Besok kapan? Besok kapan katakan sing mbok sawang ki endi to nyawang ki pasuryane Iki lho, raine Mas. iki lho rai utawa pasuryane lah aku ya nyawang rai lho Pak rai endi lha iki rai lho Pak rai apa genah rai lok no. Dadi ora saben wong itu demok lho Pak rumasane cengengesan rumah sawa oh rai lok ki ngene iki rata
jejer lan wong bagus. Suwe-suwe dadi naroda lho iku ndangak terus ngene. Dadi prak kintong bolong. Terus Kamu bolong tegor wong. umpama nirana kodho. Ayo lho cek ayo. Kowe kedanan ya cek. Ayo Pak, umpamane bojo kula wis tak dol. Lho kok iso didol lho. Iso didol lho, diopeni sing apik duwe bojo ayu ngene kok iso. Dol suarane Pak, kan pesinden ngono lho. Tanpa prau sasat sarah ing jolotri. Wah, ngene lho. Endi kowe terakhir. Neno. Iki ya terah dhuwur lho iki. Nggih. Foto Pak Siswondo. Nggih, pangestune. Pak Siswondo Foto Harjo Pak Suwito, Siswondo. pimpinan ketoprak Pimpinan gaya baru ketoprak, siswa siswa budaya. budaya. Pangestune. Hebat. Niki nggih keturunanipun Pak Harjo. Harjo Pak sapa? Harjo, Harjo Gering niki. Mbahmu Nyedam Sari Yudo. As mo iki umpama tembange pasangan lagune apa le? saged tembang pasangan. Apa? Ya nyedam sari ta bawane niki. Yo. Nggih. Lintang asmara nggih saged. Lintang Saged. asmara ya, Nggih, lintang asmara. saged. Lintang asmara kowe iso ora? Loh, Nek saged. iso mulih. Saged lho kok. Iso apa ora? Kowe iso ora? Ora. Lho. Oh, mulih. Lah aku kan mulai lho bayar aku ndi? Kok iso bayaran Kowe iso ora? Iso, aku jelas iso. Iso to? Iso. Ya terusno. Nggih. Lah sampean ndak nyanyi karo aku? Nyanyi ya to, rakitang sithik. Jale. Puncak. Bukane. Wong Nganggur ra to? Ya nganggo ral. ayu. Nah, Puncak. Wong ayu tresna mugi narya tamba enak ngantek moal. susatro ning batinku Wong bagus antepno rasa atimu tresnaku tulus jroning kamu. Oke. Yo, tatekno. siap Lintang asmara. Kidung Manggala. Ada Mas Ucek, ada Mbak Wilis ada Mas Yudo. Iya. Siapa toro ratri mau eling manising hati setiamu bisa anduweni marang sakti. Siapa toro ratri mongeling manis
Sulaksmi Jan meriah, Mas. Bat nggih. Gayeng terto meriah. Nggih. Sik, aku ana sinden Waranggono sing anyar ndi? Iki. Niki. Ya kene nok. Sinden anyar, Pak. Iki. Ngapunten sumelatur Pak Sun. Wau saking kadang-kadang Wimbasara ngersakaken lagu karya panjenengan. Apa lagune? Sing liwat angin wengi titip kangen ning ati nika sing nika. Sesideman. Mboten niku nggih, wau wonten ingkang ngersakne niku. Sesedeman nek anggitane Ora sing iki lho, lagu iki ora sesideman. Kene nyanyekke kok. Pasun Ki bocah sing kaya Sembadra ki. Nggih. Wah, jantenan. Oh iya. Apa Melu kene. titip kangen wau ingkang ngersake. Apa? Titip kangen, tembangnya panjenengan. Sampeyan nembang titip kangen? Mboten. Lho, Request saking kadang-kadang Wimbasara. wo, kuwi ya kok diaturke titip kangen. Nggih. Sing apa titip kangen sapa? Nanda. Nanda nggih ngatasi. Sampeyan ngaturke lagu apa, Nduk? Ngatur lagu apa nduk sampean? Tembang alusan apa-napa? Lah terserah kok. Apa nggih? Apa, Dok? Kok ora Apa, dikenalke jenenge sapa iki? Lilo mawon nggih, Mo. Apa? Lilo. Lilo, Pak Lilo. Nggih. Kupingku ya selaya tenan. Ya radarene nduk sampean radarene ben dipersani saka kono. Wah. Balik kanan, brak. Piye to siap sih lho? Wes siape wes kuwi lho. Siap, gerak. Balik kanan, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Iki lho iki. Ayo kono. Ayo kono. Ayo kono. Ayo kono. Ayo kono. Ayo. Oh, ora giduk tangane. Ayo kono. Ayo kono. Ora iso baris kok iso. Alah kono piye iso baris? Ya tetep bisa to. Sobrok. Hormat, krok. Tegap, krok. Sanganan, krok. Apane? Oh, anggota kok budek iki lho. Ora jelas omongmu ora jelas ae. Lencang kanan. Sanganan, krok. Tegap, krok. Cangkemmu. Cangkemmu dhewe wis malah nyangkem-nyangkemne lho. Ngene iki lho, Pak. Apa lho cangkemmu ya apa? Ngene iki lho, cang muka iki. Oh, lencang ke muka. Wah. Oh, alah kok cangkemmu. Ya bener to. Oh, iya, iya. Disingkat to. Iya, lencang balik muka. meneh, iso. Cangkemmu. Cangkemmu, kak. Tegap, krok. Oh. Apa lho kok gak jelas? Ora jelas iki. Cang kiri. Oh, kowe krono ngono tok lho mau. Oh iya. Ora jelas malahan iki kok. Ngawur. Kene nduk, aja gatekne. Ya, diaturke Lilo ya, Nduk. Balak manis ora to, Pak? Liloe sing piye lagune? Sing piye lagune sithik coba. Aku lilo. Tak bacok lho mau ngrusuhi. Blimbing kowe. Namanya siapa, Mbak? Keila. Hah? Keila. Oh. Nggih. Siapa? Siapa? Mbuh. Kela. Piye, Nduk? Piye Liloe sing piye? Apa wis ora kelingan? Enak suarane. Semaput, Pak. Sumpah janji momong marang aku. Ya, daten. Siap, dadi. Aku Nangis sakjroning atiku. Oi. Ika. sliramu ninggal aku. Sliramu ora krasa. Ning dhuwur. Aku kudu sambat karo sapa. Kasuwun rino lan wengi. Muga-muga Gusti
ton sliramu wae ojo lali awalengku buka mono ni mas janji-janjimu aku kan setia satu tak enteni nganti saelengku Ya, atono lagu sing Napa niki Rama? lagu sing pungkasan. Nah, Pamudutane wau mboten jas sing anu titip kangen wau. napa? Titip kangen lagune panjenengan. Kowe titip kangen rondo. Lima tangin sore. Kok ngelokor to kasete. Ngene. napa mosok rasa ngoten niku ta Pak Titip kangen ning ati mung pangapurane durung bisa nekani. Lah, Tak suwun sliramu gelem sabar ngenteni. percaya aku. Adah kuwi lho, lah ya adamu kuwi lho. Lah iya ngengkel. Ngono lho, Do. Nggih. Adahku ki cah wedok. Oh, ngaten. Kreativitasku nek wis metu aku ora kedunungan hidayah ilham. Nggih. Ngetone inspirasi. Nggih. Berarti wis tak tene bocah, aku lali. Ngono. Oh, alah. Ilmune gampang entek. oh ngerti keke cah wedok lali Ya, eling, titip kangen. Eling. Ya, eling. Jale. Ya ndak saiki ya. Kangen. Kangen aku pingin seliramu. Kowe hafal apa ora? Mboten entek. Alah, Nek kok wani lho. takoki apal pura kok mboten entek Karo Mbak Nanda dibantu. Mbak Nanda lho ngatasi Mbak Nanda. nah ya niki apa-apa iso Iki ya. Mbak Nanda. Yang bose sinden ini Nanda. Nggih. Nandai bose sinden ini. Gantine Bu Lah Ani. Nandai bojone Mbak Rokani kok. Nggih, Mbak. Pokoknya Mbak Nanda ki gantine Mbak Ani Marcella. Apal ndak? Ngapa lho, kula sembarang ngatasi yo. Iya. Iya. Karo Mbak Rokani ngatasi. Kangen aku kangen seliramu. Rindu. Rindu aku pengen ketemu. elok garapan no Lagu apik-apik didadekne. menjiwai tenan nada Sing ngene, iki sing nang bangku Sunanda kuwi background-e. Lah nggih saged sedaya nggih mau per-peran. Opera-operan, ya Nggih. kenal wis. Teng andhap nggih Rama nggih. ya nang dhuwur pegel nang isor Radi mriki Mbak Nanda nah mriki padha Padha ya. Aku yo kangen lo karo sampean, Mas. alah Uncak. Nyapa Mas kok dijenenge uncak iki? Do. Nggih mergo ki kagungane namung sak uncek niku. Kaya ta? kirangan Ora macet. Kok dijenenge uncak ki nyapa ngono? Oh, lara-larae niku ta? Nggih. Iki kan potongane kan sak uncek ngoten to, Mas. Wong Iya, iya. cilik metakil terus celuk uncek. jenenge cilik nggih jenenge uncek to Pak yen gedhe kuwi jenenge sun Eling apa ora? Anu awale nenonong. Nororerorerorero. Nah, iki lho. Ayu. Tak idoni lho engko, tak idoni lho engko. Rusuh tok ae. Ya le. Net nyiptake kerukunan ngrakatne serawan gedhekke nggone padha gotong royong. Muga-muga jamasan lestari saben taun dianake Mas Yuda kanggo ngleluri budayane para leluhur.
Nggih, leres mo. Dadi aja nganti dilirwake kejaba saka kuwi apa sing urung bener perlu didandani ing bumi Tulungagung ora ngemongke apa kuwi rakyate apa kuwi pejabate. Dadi wong ngakoni salah yen to pancen luput kuwi bakal nampa wujude kanugrahan. Leres nggih. Ngono ya Mas? Nggih. Bacutke lakune cerita Mas. Monggo nderekaken. Mongko kanthening tumuwuh salami mung awas lan eling lukitaning alam tatya wiryaning tumati supati nersang saya iku pangraksaning urip